Salim karo bapak. Bocah ora tau leren piye kabarmu, Nduk? Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku, anakku, anakku. Iya. Kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, papa. Apa? Papa. Apa cahaya? Sarap... Biasanya nyeluk yang ngono kuwi. Sarapane tiwul papa. Ayo. Lek bukese nyeluk aku papa gedang malahan. Kondi cahaya. Papa ini tadi saya habis dari Rembang, papa. Ya ampun. Tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari papa. Suaramu nganti kesel kaya ngono. Iya, suaranya mider masian. Iki mau tanggapan ping pira sedina iki? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping pira? Ini tadi tanggapan peng 3 papa. Pertama di mana? Di Malang. Kedua? Di Rembang. Ketiga? Di Magetan. Ini yang ketiga. Iya, yang ini yang ketiga. Ya ampun, ora kesel nduk. Iya, masyaallah. Bocah te kaya ngono. Kesehatane dijogo ya. Mama! Mama! Mama, mama, papa di mama, mama. Oh. Orang, iki mau sing derek nih Rene sopo. Sopo. Terus sopir kalian kakak. Kakak. Terus. Ibu eran derek. Boten. Masya Allah. Oh, Allah mama, mama. Orang, derek kabar bar op 6. Iya papa. Sakit apa Cahyu? Sakit kecapean ini. Ya Allah, awak dijogo ya. Karo kowe iki ra mentol. Kowe iki anakku tenan. Nanti dikene lagu karo Mbak Sukron ne mergo dianggep putu. Iya papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Kau
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih, Mas Haji. Alhamdulillah. Pikanto pangestu panjenengan lan para sederek wonten mriki pinaringan sehat. Alhamdulillah. Rawuh tabuh pinten nggih, Pak? Nggih, antawis jam 7 tabuh 7. Nggih, pangestunipun diparingi lancar kendaraanipun nggih. Benten rutenipun mergo niki terus terang kula bersyukur matur sembah nuwun panjenenganipun Pak Sun Gondrong sing digawe iki sapa iki kok ngawur Pak Sunda ya eling aku Sun Gondrong kelingan karo bosmu lawas kuwi mentik ora Pak Sundaya nggih niki tombo kangen mergi kula niku pun dangu mboten ditimbali teng tlatah Mangetan niki Magetan. Ayo saka Semarang ning Magetan kok Mangetan to. No. Oh iya. Arahe ra ngetan apa mulon. Oh iya, niki tombo kangen tenan kula podhangu mboten sowan tlatah mriki. Pangestunipun sakmenika kula mboten medal saking Kabupaten Paving. Kok Paving? Iki lho, mlumpat gunung lak Kabupaten Paving to. Gonamu ki lho, Karanganyar. Heeh. Anyar kuwi sekarang watu sing anyar ra paving. Asem iki plesetan terus iki bocah. Lah lho wong
lak biyen rutene saka Karanganyar munggah langit mangu Tawang mangu. Tawang ki langit ora tau nyanyi lantang. Tawang ki langit. Oh iya. Nah, lak ngerti to tadi. Ngerti. Lewate terus telok telaga Macanan kuwi apa telaga Sarangan. Ayo Kandangan. Sarangan. Sarang ki lak kandang. Kuwi gak ngomong kok ora mudengan lho aku ngono kuwi anger adem kok mbundel. Wong iki sing rada gaul. Heeh. Dadi saka paving mau sesuk mulih to kowe. Saka Magetan terus ning Kabupaten Paving, bar kuwi mulih ning omahmu ya kuwi Kabupaten Semawis. Semarang. Ha iya, larange apa? Awis. Lah iya Semawis, ha iya. Sampeyan ning Semawis ngliwati ya kuwi kutha Bajul Kesupen. Ngin susui lho. Boyo lali. Lah iya, boyo ki apa boyo? Boyo ki Bajul. Ha iya, lali apa? Kesupen. Lah iya Bajul Kesupen. Heeh. Kuwi terus lewati kutha Entuk Pitu ki to. Heh? Kesupen kutha Entuk Pitu. Salah tiga. Lah iya salah telu ki lak Entuk Pitu. Ayo entuk ae ora ae. Wong kowe iki tenan kok niki ya dipinari lancar mergi kula lewati lak tol. Jalan tol. Tulisannya TOL ya tol. Neng kaprahe piyayi ngarani lewat jalan bebas hambatan yaitu jalan tol. Aku tetep tol. Wong sing lewat aku kok sing ngeyel kowe. Oh iya sing bayar kowe ya. Temudune kutha Ngawi. Ngawi. Ngawi iki cedhak wong ki adoh ya diawe. Kecamatan iki. Ba maca pejah iki. Apa pertelon maca pejah iki lak nganan. Maos pati. Lah ya maos iki lak maca to, pati iki pejah. Wah, susra tau nganu kowe iki. Kowe iki tibake iki nggone iki pelabuhan apik to iki. Perumahan pelabuhan. Bandar Sari Raya. Bandar iki pelabuhan Sari iki apik. Lho, jadi pelabuhan kene tempat berlabuhnya orang yang indah dan asri suasananya. Wah, iya. Di perumahan iki. Heeh. Iki wong iki sing nimbal iki ora ben-ben piyai Kejaksaan Agung lho iki. Jakarta. Jakarta lho iki. Tiwas aku iki anggarane Magetan. Lah iki pentasine ning Magetan lah yo pas to anggaran Magetan kuwi aja cerigis lho. Ora sing nyeluk iki piyai Jakarta. Lho, aku yo tau ditimbali ning Kejaksaan Kejaksaan Agung kono ki anggarane ya kono. Panjenengane iki ngendika lamun ngasta ana Kejaksaan Agung ngertiku ya sore mau mergo didhawuhi karo Pak Sudarsono. Saurunge aku ya ora ngerti, bar tekan kene Pak Darsono paring dawuh. Niku piyai nang Kejaksaan Pemda Magetan mriki. Dadi kowe ya ora ngerti. Ora ngerti. Walah nasibe padha. Ning ora apa-apa wong adil iki nawaitune teko rene iki sowan Pak Sundaya. Sundaya. Pak Sundaya kena, Pak Sundaya kena. Nggih Pak Sundaya, nggih ujube nderek bingah keng putra sampun dipun supitaken dipun tetahaken. Mugi dados anak anunganan dita ingkang bekti marang Biung Prama lan agama sarta negara. Amin. Ingkang bakuna nderek ndongaaken. Apa to sebabe wong lanang kok kudu ditetake? Nah, iki ngaji lah aku. Iki oke ora apa wis pengajian kok. Iki ular apa ki jenenge ngudi kaweruh, tukar pengalaman. Nah, mergo kuwi wis memenuhi berdampak positif. Upamane wong lanang ki yang ditetake dipandang dari sudut hukum agama, kuwi sudah bersih dari najis. Betul. Dipandang dari sudut kesehatan, kuwi wis dipandang bersih dari kotoran. Mergo yen mung disunatke. Betul. Mula mbiyen taun 70-an ning Amerika kono akeh para putri-putri ingkang demo unjuk rasa nyuwun, mbuh agamane apa piyai kakung Amerika kudu sunat supaya ora dadi penyakit. Betul. Kuwi dipandang dari sudut kesehatan. Kesehatan. Dipandang dari sudut fashion. Model. Kuwi yen bar disunatke kuwi gleli. Kemplelet, Mas.
bentuke wis pokoke model ngetren. Siap tempur. Nah, dah iki sing luwih penting dipandang dari sudut etika kuwi memenuhi syarat. Tegese tak kei contoh. Heeh. Wong arep mlebu omah kayen nganggo topi, nganggo helm, nganggo caping lak ora beretika. Saru. Mesti kudu dicopot. Ora beda cah tetak, wong lanang tetak memenuhi syarat. Upama mlebu omah wis sopan. Oh iya. Enggen kowe ki enak, jane wis tetak malah bareng mlebu nggae helm ni enak yen model ngono kuwi. Kuwi ora dijahit mesti. Ora dijahit. Lho kuwi iki ya wong jenenge. Heeh, bener. Dadi sing baku niku nggih kudu menurut kesehatan baku. Heeh. Mergo Pak Sundaye Sun piyai ngendi to jane iki? Asine piyai Ngawi. Nah. Terus lenggah ana astone ana ing Jakarta. Wis Sundaya ke, Pak? Nggih. Sundaya. Nggih. Ya iki Sundaya iki tegese apa? Sampean sing tukang ngonceki kuwi. Sun kuwi sunah kuwi dilakoni apa meneh sing wajib. Ki. Dadi beliau selalu melakukan apa kewajibannya sebagai seorang muslim. Sunah kuwi dilakukan apalagi yang wajib. Betul. Dono driyah. Heeh. Kuwi wis dadi kebiasaan beliau. Yo. Yo so tontonan kanggo nyenengake piyai akeh kuwi hobi. Bini. Garwane Pak Sundaya Ibu Ervina R. R iki biasane bensine entek R. Iki tuh kendaraan yo ora. Diterjemahne garwane Pak Sundaya iki. R opo ER? ER. Nah. Iki sing guru tak uceki yo iki. Mergo angel. R iki kecekel vine iki lho. Mengko mesti bakal kecekel. Ayo ora kena selak. R. Ah, iki to, aku to. Hooh no. Oh tak kira kowe dhewe. Bagiane dhewe-dhewe lek cerita aku lek bakal ngonceki ngono lak sampean sing wasis wong tanggamu wedoke kok onceki nyatane meteng. Aja gawe isu to. Angel kok tanggoku. Lah yo R, ayo. Ah iki lho. Lu diwangi to nduk aja malah buka HP. Ana padine bingung kok. Kuwi yo browsing goleki kuwi ya. Kowe goleki to. R. R iki apa ya? Aku yang wong liya wani ya iki sing nanggap e mosok tak. Lah ya nganti kleru nganti elek potong ora. R iki apa le? Agar ora ngerti kok dungkluk kabeh kowe. Biasane do ngewangi lho. R iki bubar ka. Ora iki ER iki lho masalahe NR dhewe aku. Ngerti. Ayo apa? Ayo iki. Kowe nganti subuh iki tak uyak terus iki. Ayo. RT saka tembung eran temen anggone nresnani marang keluarga. Akhire ketemu juga elok tenan. Nresnani keluarga. Eran temen Mas Gareng le cerdas bengi iki kan. Wah, ya golek duit iki. Ayo, iki ora gampang lho. V. V. Finansiale wis dipenuhi karo Pak Sundaya. Buktine? Loh, lha apa penjaluke dituruti beliau? Wis dilunasi seminggu kepungkur. Wis saya nggo wayangan ngene iki sipil. Upil ya. Ora militer, sipil. Malah kaya penduduk ora. Nah, sapa asmane? Nah, kari dhewe. Nah. Namanya yang suami. Ayo, sing penting nih sing dihitanke iki. Ayo. Muhammad ora perlu, iki wis cetok kok. Bagas Al Faruk. Ba. Pak Sun jenenge putra mulu angel men to, Pak. Ba. Ah, iki kadang pas dilalah lanang. Bagus Pak Suryane. Benar. Gas. Gase anggone ngenalke marang agama. Wiwit cilik wis dikenalke agama. Benar. Alhamdulillah bubar ketaan. Iya. Iya, bener. Familine padha nresnani. Iya. Bener, mulo kabeh padha ndongakne ya.
Keri dhewe modiar kowe. Ruk. Ruk kuwi apa ora sing anake buta kowe keri mau. Kudu. Perasaan nyangkut-nyangkut lakon lah iki. Padine karo mikire kowe kok ayo. Ruk, ruk. Win cara Arab tulisane R U K. Ning cara kene ruki R U K. Rukun karo keluargane. Wah, iya cerdas kabeh telah terjawab. Jawab. Mumet ngene kok ora ditambahi blas. Kowe tak kontok le mikir iku lho. Lho pancen kewajiban kuwi lak ngumpani ning sampean, sampean yang menjawab, yang menjabarkan. Jenenge ora ditanya. Yo sisan no, Bandar Sari. Bandar Sari. Kita bengi iki disponsori karo toko As. Endi? Lah kae. Oh ya. Toko As. Kira sponsor jebul iki toko. Iki Bandar Sari. Ban kuwi banyak sekali tamunya Pak Sundoyo malam hari ini. Leres. Dan dari awal beliau memang nawa itunya syukuran. Sa. Saat ini menggelar wayang kulit dengan dalang Cahyo. Tak keprok lho. Kang enak tulisane lho, Cahyo Kun tadi. Alah tadi karo tari lak Kakang Adi. Kakang Adi ndingi aku celuk Mas Kangkon ndingi ora. Cahyo Kun tadi. Keri dhewe ri. Ri. Riang yang nonton karena ada galeri. Wah, iya. Mula rane ra mokal jenengane karo Piai Magetan iki ditresnani. Aku kuwi meh piye-piye mesti diterokke, meh piye-piye diterokke gan gontekan uncek-uncek ngene bosok doan wis. Wajan ngene iki mulaku lak sering ngomong karo kanca-kanca. Iki le yang kowe niat dadi dagelan aja mung lucu ning yo sing bermutu. Dadi lucu kuwi gampang. Paribasane kowe udo gulung ning prapatan wis diguyu wong. Iya. Ning yang bermutu itu memang kudu ber IQ tinggi. Ning terus terang Mas aku mau mbok sebut pelawak aku terus terang kurang cocok. Kok iso? Kalau saya menstandarkan diri saya tetap dagelan. Bedane pelawak karo dagelan apa? Pelawak kuwi disandang dening para-para sing wis lumaku ana khususe ning ibu kota kono menyandang sebagai pelawak dan itu pun sebutan dari bahasa. Kalau saya status saya tetap dagelan. Saya basic saya wayang orang mlumati kuning wayang kulit ning perlu diingat. Walaupun saya dengan kostum tradisional, tapi otak saya internasional. Wah, tak kira Inter biru, Ramno ya. Aku ganti Daniel ya. Waduh, geleleng ada. Muni-muni padine arep nyuwun. Aku dagelan mampu apa-apa kuwi murah-murahan. Apa? Rokok ya sing larang. Wah, aku kuwi kolesterol. Ngono iso bangga iki lho. Dagelan mampu. 200 150 ki apa? 330 ora tak nyang kuwi. Mongko piyai yen semono kolesterol iki dampake siji jantung loro setru kok gleleng. Nah, anakku le ngandani mung cekak aos, sing penting happy. Penyakit apapun kalah dengan orang yang senang hati dan pikiran juga jernih. Makanya aku selalu happy di setiap harinya. Oh iya. Eh wes angger wes ora ana gaweane game. Game atimbangane kene bunek mikir penyakit saya lara. Wingi iki tanganku dikeneke larane ra umum. Ngene iki lho, larane ra umum. Lah saiki alhamdulillah. Kuwi kakean nge-game iki tanganmu ngono kuwi. Anakku yo ngono kuwi mbiyen. Lah nge-game lak ngene to. Lagi sarap-sarapnya lak gerak terus, kesel akhirnya angel gitu. Justru kita gerake supaya orang meneng. Ngene timbangan iki. Ah malah nesto. Oh iya. Tak gung ini, yo sing baku kaya apa sarane anakku, sing penting happy lan pikiran jernih. Oh iya. Penyakit sirno leloro lunga. Amin ya rabbal alamin. Wah, alhamdulillah. Wis diparingi rezeki isih dipirsani piyayi sakmene akeh. Iki materi entuk kesenengane ati ya entuk. Betul. Iki wong seniman ki ya wis
ngene iki. Duit butuh ning luwih seneng yang diperhatikan. Kuwi jenenge seniman. Ya. Intine mergo seniman kuwi kabeh apa wae jurusane baik seniman tari, pengrawit, sinden, penyanyi, pelukis, intine pamer. Oh iya, Lah yen seniman pamer ora ana sing nonton kuwi lak yo muspro. Kaya awake dhewe iki lak tontonan. Monggo afdole sing jenenge tontonan kuwi kudu ana penonton. Lah kuwi. Bener, Tontonan rano sing nonton, wah wis ngalami aku. Ning tobonge sing nonton 3-1 5 iki lho wis rame. Nah itu nanti akhirnya akan terjadi hal yang negatif. Ya, Dene niki alhamdulillah tamunipun Pak Sundoyo sampun kuatah niki. Alhamdulillah. Di luar perumahan juga piyayi-piyayi yang sampun purna jabatan ugi kathah banget ing Kanjeng Kuyung Mas Gareng. Salut kagem masyarakat ing perumahan mriki tasih wonten gotong royong lan sayuk rukunipun. Nggih. Nggih padha karo sing mbok omongke. Apa? Gonmu karo gonku kuwi mungkin ora berbeda jauh. Gonku kono kuwi perumahan dadi sifate wis lulu gua-gua. Individu. Nah aku lho sing berat agar perumahan kok ngono ki berat. Ngono lho ning kono dadek ke RT ora pecah ngene. Gur RT kok dipamerke ora. RT iki saiki ujung tombak lho. RT iki ujung tombak. RT iki yen biyen rukun tetangganya saiki RT iki rekoso, T iki tombok. Oh iya. Ono apa-apa RT sik. Heeh, sing langsung ya berhadapan karo masyarakat ya RT kuwi ya. Kuwi lho. Aku aja meneh kok ngurus surat-surate penduduk, aku ngurus surate anakku meh nikah kowe ngumpet. Lah iya. Sing ya tak lakoni, kembali lagi nawaitune ibadah. Leres. Nggih tambah adem angin sing sempribi tak golekne kanca men anget Mas Gareng. Alah kok lagi tanggap yo ket mau. Lah iya. Yo Mbak Winong hormati ngangge cublak-cublak suweng men jumeneng. Yo berpacu dalam melodi. Ya yo. Susu lahir. Lah ngopo kok mai dua wae iki? Dan saiki ayu-ayu nom-nom ngene lho ya sebabak. Oh iya, oleh-oleh lahir kempur puten iki ngono kuwi ora. Wong wedok saiki saya ayu perawatane ya jos. Ah iya lho ngerti yo ngene iki biyen aku arep dilahirke no wegah. Terus arep ngopo mlebu neh no piye? Ah to nginep to. Ora usah takon kar guna-guna kaya mau ya. Kowe anu kowe bolone karo Sembodro mau ya. Mboten. Guna-guna kowe. Mulai nang tanglet lho Pak De. Kok padake aku buta terong kok. Ora ngene lho. Nglek kelairane jenengan ki jelas biasane taun piro ki? Ki ngundange si Winong nang sampean ki cetha apa Mas apa Om apa Pak De apa Eyang ngono lho. Justru kuwi sing tak tutupi. Wong ya wis ora apa-apa, ora kena nyelaki fakta. Aku 28 wingi. Jenengan sak kakung kula berarti. Hah? Kula jenengan sak kakung kula. Ya wis kono nyambut gawe dhewe. Ya kok apa anane kok kuwi? Pancen aku ku jane kudune wancine wis duwe putu. Ning mare anakku kesantenan dadi kan saiki duwe putu. Nek ya ora apa-apa putuku ya iki ya wis tak keputu dhewe. Ya. Arjalo tak gendong, Pak. Eh. Arjalo didusi, Pak. Ki nembe wae lulus kok SMKI. Lulus SMA?
masih panjang perjalananmu. Ngati-ati, kowe pinter, suara apik, rupa ayu, pawaan apik. Ngati-ati, kiwa tengenmu codot tok. Mongko kiwa tengenmu ilo nang jani ya gareng kuwi, kuwi codot kuwi, codot senior. Codot senior ki ora langsung dipangan, dilibak kese. Oh ya, wis ora, iki bocah, kowe bocah ndi to, Nduk? Kula Tulungagung. Oh, Jawa Timur. Yee. Wah, Jawa Timur ki tipene cantas-cantas cobloko. Mula aku yakin kok bakal. Amin. Galak gen kaya kesi lho. Ki Tulungagung ki galak mulai entuk bojo nom bagus. Tur iso dihapusi ya. Nyuwun sewu Pak Gareng. Modiar kowe. Melek. Nyuwun sewu Pak Gareng. Ken mau melek kok piye to iki? Melek no. Lek nyinggung bojo pancen kudu wong wedok kuwi kudu galak ora apa-apa. Ning galak enek nggon-nggonane yen bojone arep menggo arep serong, kudu galak dielingke. Bener tak dukung kowe. Iya. Lek ora dielingke iku kebablasan rumah tanggane dadi hancur. Kaya. Galak demi kebaikan. Bener kek. Lho Reng, galak iki pancen penting. Ning sing jenenge wong iki lak duwe moral, duwe etika, duwe tata krama, ora kudu apa-apa digalaki. Ana batas-batase. Ada batas-batase. Dadi penyelesaiannya aku tuh galak ya toh. Lah iya kabeh dirampungne dengan kebijaksanaan ngono kuwi. Ya sadilatilnya. Ngono kuwi. Wong waton galak wae yo. Jenengane kubune sinten? Hah? Kubune sinten? Pokoke sing kuat tak eloni. Piyayi plin-plan. Suami istri padu tak dukung kok. Wong iki nandhake ngekei conto. Rumah tangga iki mesti ana bentike. Ning carilah solusi yang terbaik dan yang terbenar supaya rumah tangga harmonis. Ah, kuwi. Kowe yang kepengin di bojo sing awet. Nggih. Ya nganggo percobaan sih. Percobaan pripun? Ya iso. Contoh saat dulu ini untuk bujo karo aku sih ra masalah. Percobaan no karo bangkak ono yo remuk kowe malah nong nong ora. Ora enak. Lah apa? Bangkak. Lah kan dagelan viral jenenge Cak Percil. Lah jenenge yo kodhok elek e kodhok. Eh Winom. Nggih. Iki mumpung ditimbali panjenengane Pak Sundaya ana ing tlatah Magetan. Nggih. Kowe ngetokno kepinteranmu mumpung iki di streaming sak menake lho kamerane iki. Iki kaya nyuting babalan yang buri gawang lho kameranya sak minake iki. Nggih sugeng mirsani sedaya kemawon di balik kamera nggih. Wonten HP ini pun tiabak-tiabak sing rundi HP aja nonton. Niku enten sing mung direkam bini terus diketok. Oh nggih. Adegane sampean pamane gandrung karo neng kayangan widodari karo apa dewa ngono lak dicondro. Mending kok jenenge golek sing viral. Batari Komoratih bersama Komodo mending ngono. Mbah, Komodo, Komodo iki dilestareke ning ilering racuni. Iya. Wah, marake wong sekarat kok. Ya nang, iki ana pamundhut saka pepunden iki saking Mbah No Kulit Magetan. Wah iki. Petungrejo Nguntara Nadi. Ya. Pokoke main ning Magetan Madiun iki nurung ana Mbah No Kulit durung komplit. Durung komplit. Wes mesti njaluk lagu ning ora tau nanggap. Ora apa-apa kuwi tresna kok ya. Sing baku tresnani budaya. Gending lali janjine kalian pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi. Amin. Mas Kaji Gareng. Amin. Mbah trimo kalian Mas Saif. Nggih, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken. Nggih. Bawanono arep nyilih pangkur rinoso juga boleh, Nong. Ayo. Napa sande niku wae, Pak? Hah? Sande. Sande apa? Dino minggu. Iya, sande. Aku biasanya tak aku monde ya. roti lawas kuwi. Monde. Nggih. De monde. Isine kacang. Sawah yo iki. Heeh.
Piye, suarane halus kok. Kae wis mateng iki cah iki. Ha iya. Iki murite Mas Tetuko kae. Tetuko sapa? Sing gampang kae. Mas Teguh. Jenenge Teguh Tetuko. Wah. Kowe kemeruh ora. Galek kegawean wong kok nggawa buku sak wong kandele kok ngono. Lah ya witan areng nggo apa ben disinau, nggo iso ditokke bareng-bareng neng kene. Ilmu kuwi ilmu. Ha iya. Ya nang. Kleru sithik ora masalah. Apa kleru ki, Mang? Ora. Upama kleru. Upama kleru. Coba wis tuwek nglengo ngono. Nenek Rina Monggo dipun lajengaken lali janjine. Ayo. Ya nang, tenos. Hey!
semua cahayu. Terima kasih. Wah. Luar biasa. Iki dusi joget iki wis wiwit sore mau mencuri pandanganku. Waduh. Wis joget mau cah telu mau. Heeh. Lho. Bang-bang wetan mau. Iki aku lino nggawa beri nampan. Sinoman to. Sinoman. Ning jogete luwes bocah Tulung Agung rata-rata ngono kuwi. Dah Tulung Agung iki sing kondang ya mau pancen sentere wene. Mau ora ketang sithik metik-metik sentere wene. Ah iya. Iki ya Tulung Agung kan meneh. Endi? Mumpung anakku wedok wis teko kene iki lho. Heeh. Niken salindri. Wis siap, Nduk. Wis leren, napase wis ditata. Ah iya. Yo bareng yo. Nangis adrone ngatiku. Kur ayo Salindri met in kota tahu Kediri. Woi. Woi.
Bocah iki jan koyo arep tak ulu-ulu kok rene salaman karo bapak. Ora iki jan iki penyanyi apa polisi lalu lintas to? Lah ngopo? Tangane iso depaplang rene koyo ngatur arus lalu lintas kowe. Iki gerakan sentere we jaranan Tulung Agung ngene iki. Oh. Lur, nah. Iki bocah ngendi? Cah Kediri. Bocah ora tau leren piye kabar mong. Nduk. Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku. Iya. Kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, papa. Apa? Papa. Apa cahaya? Biasane nyeluk ya ngono kuwi. Sarapane tiwul kok papa. Ayo. Lek bukese nyeluk aku papa gedang malahan. Kondi cahyo. Papa ini tadi saya habis dari Rembang, papa. Ya ampun. Tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, papa. Suaramu nganti kesel koyo ngono. Iya, suaranya mider masian. Iki mau tanggapan ping piro sedino iki? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping piro? Tadi tanggapan ping 3, papa. Pertama di mana? Di Malang. Kedua? Di Rembang. Ketiga? Di Magetan. Ini yang ketiga. Iya, yang ini yang ketiga. Ya ampun, ora kesel nduk. Iya, masyaallah. Bocah te koyo ngono. Kesehatane dijogo ya. Mama, papa di mama. Oh. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Sapa? Terus sopir kalian kakak. Kakak. Ibune ra nderek. Mboten. Masyaallah. Oh, alah mama. Mama. Ora jere kabare bar opnam. Iya, papa. Sakit apa, Cahyu? Sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijogo ya, Nduk. Karo kowe iki ra mentolo. Kowe iki anakku tenan. Nanti digene lagu karo Mbak Sukran ne mergo dianggep putu. Iya, papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Arek ngrakul bojone jalange ra wani. Kesehatane dijogo. Iya, papa. Kesehatan ki utama. Kesehatan ya. Utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullah. Maafnya itu loh. Lah iya, gimana? Saya barusan datang, Bapak. Enggak apa-apa. Saya mohon maaf sebesar-besarnya, Bapak. Aku enggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil. Sekarang ya ampun, kau wis gede dadamu saiki. Ditelan dadane lho. Kae, karo yang kagung kae. Salimi yang aku. Iya, Bapak ya. Iya, Mama tadi sudah saya salimi. Mama tadi juga nangis-nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ra. Mama. Mama, maafkan saya, Niken. Mama ya. Niken. Ya, Mama. Niken. Halo. Sama umure piro to, Nduk, saiki? Kula 15. Masih cilik lho. Cilik lho. Iki bocah sik bau kencur. Mbok ambunge ning ngarep kaya penonton kaya ngono iki ora mesak. Eh, kae nggo tombo serak. Pancen senengane kencur ngene iki. Yo, ngeten mawon, Nduk. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan dembe. Ora apa-apa, niku tekan mah tak sampluk parut. Tangkis. Iya lah, Dok. Wong nyampluke kiwa kok dianggep senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu jangan marah nggih, Bu nggih. Ora, Dok. Yang kene iki bojoku Pak Cahya Kunadi tak bebaske, tak liarke. Heeh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung. Hehehe. Bojo kok milik umum? Bojo kok umum iki ruang sawu WC apa piye? Bapak Cahya kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bocah nek mareng gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Sing rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong anger wong wedok ayu kok ngiyit. Jaman sik cilikane sik mundhek ngono. Wong anakku tenan. Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh. Oh ya tidak, jelas-jelas tidak. Oh, kuwi rungokno kuwi. Mbah Sukron Suwondo itu sudah menjadi mbah sendiri. Sudah... Masih Mbah Sukron Sugondo ini mbahmu. Suwondo. Sugondo ini bapakku loh. Oh bapakmu ya. Sugondo mbah Sugondo. Ah, kue jiling-ngiling kue. Lah ya kue kok. Lah ya kue melu ngiling-ngiling kok. Kue sabar ya dok. Wong pancen. Iki sing diomongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena ya. Penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Wes minta karo jaluk iki padha wae.
minta ki bahasa Indonesia jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibnya ditambani. Okay. Ya, sing loro apamu? Ati. Piye, Reng? Bocah blok apa bocah susut apa? Tekan kene ne barang loro. Barang apa? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah. Oh ya Jawa tua-tua to. Ya serap apa wong panjang iki ya putuku. Soale ya ngene lho badine dagelan. Eh sampean men munggah kaji lho. Haji Sumarbagyo lho. Loh. Ala gur status e lho ngopo. Apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedo. Kaji kan juga manusia. Iya, manusia. Nene mudun panggung wudu meneh no. Lah nyapa Mbah? Wong iki putu lho. Oh, putu. Wong wis yo ngambung ngene iki ora apa-apa yo Mbah yo. Ya kowe ora apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki wis iso sowan ning kene. Amin, alhamdulillah. Dimo karo ibumu? Mboten. Karo sapa? Kali kru. Oh, ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Mbah. Karo kru. Kru ki apa? Tim. Oh, tim gak yen ora iso ngliwet ngetim, ngono kae to. Grup. Grup iki dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca dijaga kesehatane. Amin. Nggih, jenengan semanten ugi kabeh bareng. Mugi-mugi panjang umur. Amin. Sehat amin. Selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wong-wonge wis entek kan. Ya gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa milih mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no kok. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Mbawane mati saru to, Mbah? Heeh. Pilih is dead dhisik apa is dead keri? Yang perlu ora disudet piye? Aja-aja ngrembug kuwi ya. Iya. Iki ngrembug kok iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundaya. Oh, Pak Sundaya tetakan. Nggih. Okay. Putrane. Lah iya putrane. Anake sing disunati anake. Lah nggih anake to aku mau ngipiye. Anake ganteng banget. Ganteng ngono wong engko dadi wah kae. Ajek cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wes, kowe yo sik. Lah sampean lu nyawang aku wis gedhe apa cilik? Ayo. Sebagian ono sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne, Pak De. Yo, sampean donga. Agem Dik sinten? Dik Bagas. Dik Bagas, semoga menjadi anak yang soleh. Berbakti ke anake Pak Sundaya kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundaya ora soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya, semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi apa mudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapne. Betul. Doa itu suatu saat akan ngunduh dan dasarnya keluar. Nah, jangan segan-segan untuk berdoa dan iya, mendoakan. Benar sekali, doa baik akan kembali baik, Pak Degareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor. Bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30 kudune saiki iki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblom to. Rembang. Oh, aku Remblom, Rembang. Kok kene iki ya melalui kutha-kutha sing pancen dalane lah tekan kene selamat iso lumati. Nggih. Niki. Nggih, dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae liri wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku kuwi wis tuwane urung budek. Oke, sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Iki sing marah
Rai mati nom yang ini gitu mas. Terus tuwek di mas-mes-mas-mes ini. Bapak Supangat kuwin duk, kuwi piyai saka Kediri. Ya. Oh menganton. Mekaten kok. Okay. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi ibu nggih to. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan saping kulo. Monggo Pak Supangat menawi tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggung. Monggo Pak Supangat kula pasaraken. Monggo Bapak Jengat. Supangat to Pak Jengat. Iya iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Nggih. Duduk, duduk. Nah. Oyo, oyo, oyo. Eh, selirik, selirik. Jarwek, jarwo. Iya. Eyo. Duk, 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 duk. Ha, Bapak Supangat. Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilan. Amin, amin, amin. Are ketemu kowe direwangi tuku selop anyar kowe. Kaya cocok banget. Nggih Pak Cahyo. Nggih. Ha iki putrane Pak Degleng iki tonggo dhewe. Nggih. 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 Jenengan pundi Kedirine Pak? Kediri Purwasri. Oh, mboten Semerep kula Pak. Kula perbatasan kali niko nggih ngebrakan tos ana niko to. Oh nggih. Eh nunggak semi ya, nunggak semi ya. Daleme Purwasri. Neng kene manggone ning Purwosari iki nggak semi nyrempet-rempet. Purwosari kali Purwasri. Purwasri. Ya, jeneng iki pokoke niki. Lah niki Pak Kunden. Nggih, leres. Lah ibu bojo kula. Kula niki ten tinalan ya tanggone iki. Oh, nggih, tanggi. Nggih, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum, Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu ndi, Pak? Dalem. Kok kula salam ajeng temu ndi? Kudune ulok salame dhisik dhewe mau. Lah nggih lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih. Ngapun matur suwun sanget para bapak ibu yang mirsani alhamdulillah kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo Pak Sundoyo ing kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki to, Dik? Lho nek uncal-uncalan tambah akeh Pak Garing. Walah niki sing kula teni tambah akeh niki. Tambah akeh nek duncali. Ya niku teng panggung uncalan istilahipun. Turunane siswa ni. Nggih, ketoprak gaya baru. Nggih, dalam. Nggih. Menawi Pak Sundayana ka pernah mantu. Putra mantu. Mantu alhamdulillah. Nika nek anak kula sing wedok go wedi. Ini ya. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, Bu guru nih ya. Ampun pamer anak gedhe bojo kula nggih gedhi lho, Pak. Lah kula njih, kula nyuwun sewu, kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalen ya. Matur nuwun Pak Pangat nggih. Mesake sawan mau dados bocah lolo niku mriki nggih. Pun kula ale sama Yangkung maem kula. Nggih, ora tak jawab. Kalen ya. Setunggale niku masih niku sing cemeng. Nek kula ya mersani power sis Bukesi ya. Nggih, Mas. Sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, oh ya tukarane Mas. Nggih. Wah, kaya bapake persimangane ya akeh. Nggih. Lembu ya, Le. Nggih, Pak. Monggo. Alhamdulillah menika mangke dipun bawani kali putra mantu kula. Pak Sundoyo. Nggih, Pak Sundoyo. Oh, ngaten. Kula dampingane Pak saya. Oh, nggih, siap. Yo, Nduk, niken tulung dijarano Kedirian. Siap. Lah iki iki mayang koro iki, mayang koro. Nggih. Eh, monggo. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kula badhe genah niriyen teng Mas Gareng. Pak Sundi, Pak. Napa? Kala wau ngendikan iki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A? Oh, wah niku kasus niku, Pak. Tahanan iki. Kula halaman, Pak. Kok padake tahanan ndo dhewe. Kula ge tau dicap ka emoh rasah. Ya rompine wis biru wis pantes kok ya. Ngarang kowe iki.
wong boten kula teng ngadap nika. Nggih teng ngadap. Matur nuwun. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih pun sinten mawon pun boten amit. Nggih boten Pak. Wah niki setel moro sepuh kalian mantu saged saubi. Nggih cocok. Nggih cocok. Kula nonton wayang nggih bareng. Amit Pak Cahyo ini kula riyen ten Pegil Sari. Pun nggih. Ring lo Kertosono nggih ngamanaken jenengan iki jare nggih Pak Armoko napa nggih matur nuwun Bapak Supangat nggih nyun ngapunten Pak Dalang di luar profesi mila kula mbeta krepekan wah nggih pun merdika mawon mboten napa-napa biasane maca pasal masa tempat ujiane oleh nyontek masa ora oleh nggih nanu nggih Pak. Saben bengi awang konang. Ki pasal piro kireng? Pasal 2 undang-undang KUHP. Kayake mendekati niki UUPA nih Pak Gareng nih. Ya soalnya ini kan umurnya 15 ya. Undang-undang perlindungan anak di bawah umur. Mutiar kowe. Kowe kono-kono marake aku kena kasus. Lah ngopo to ngomong? Lah iki lho aku arep dihukum ku lho. Lho kan putune dhewe ama sak dihukum. Putune tetep ditibani. Ono pasal pinten Pak Wong Pak. Kula apalke kajenge mboten kena. Oh, pas bapa. Pun mboten kula berjalan dengan baik dan benar. Yen memajang mung karo janur kuning. Mugi jenengan selalu benar. Saya itu, ini sing salah sing gedher. Awas sing iki. Tenan lho, kowe tak anggap pelecehan lho kowe. Ha iya. Kena pasal 120 lho. Tau kae wae timbangane kleru kok. Gederan ora nang pasal. Wae weton gunung. Nggih. Biasane maos pasal kaya nembang. Biasane lah mengingat, menimbang dan memutuskan Sumar Bagio Gareng dengan hukuman pancung. Boten nggih Pak. Nggih Pak. Pak nggih ngoten lho Pak. Boten nggih. Bisa nggih bisa tidak. Aku bolone maro tuwa. Karo mantune mung arti pancung ya. Bacitan sarwi jenang. Panas hutan udan panas aling-aling capek gunung. Wah, Pak Supangat ora tega gitu ya. Nano-nano nadian wadon wadon sarta lana. Mboten napa-napa sing kleru sing gedher. Freddy, sing genah Freddy. Freddy. Freddy Sambu. Biasane damel P19 kan nyanyi ning mumet nih. Lha niku perintah saking maro sepuh nggih. Ternyata luwe angel, Pak. Timbang dibalekne. Okay. Biasanya yang melaksanakan perintah ini penyidik, penuntut umum melaksanakan perintah penyidik. Bangke diwale. Minum mane banyu bening. Okay. Gareng telah melakukan perbuatan tidak menyenangkan. Oleh karena itu. Kok jer ngancam aku. Aku sesuk sik melu kowe lho. Lah iya. Dianggap saingan kok. Nggih, saingan Pak niku.
Susuk sik melu kok arep dikasuske susuk bayar kok. Nggih, niki niki dipun sambet nggih Pak Pangat. Niki ingkang ngasto panjenengan napa sinten? Napa nggon? Langgame. Monggo lanjut mawon. Lanjut, Pak. Lanjut. Lanjut. Pokoknya pembangunan siap. Perintah. Perintah saking Pak Hakim. Dek jaman berjuang jur kelingan anak-anak ayo ayo bieni saiki oto Yeah.